sasi mak aku turun bayaran. Mak dongamu mandi tenang, diijabahi marang Gusti Pangeran. Kaya ngene rasane wong ora duwe pisan diejek karo kancane. Eling-eling menungso bakal mati, yen wis mati dikubur sama famili, dipendem jero di apit bumi. Ana kubur iku akeh pendosa, ula klabang kala cengking padha mara. Ana setan mimbo-mimbo dadi praman, benok rasane ana kuburan. Ning akhirat ora ana montor liwat, ning akhirat ora ana sego berkat, ning akhirat ora ana meja biliar, ana negodone malaikat. Batavia usi asoy icik-icik ngomong ya. Ayo sak sugihe uang mesti ono mlarate. Sak mlarate uang mesti ono cirengane. Makane golek bojo aja mandang rupa elek kuwi ya ora dadi ngopo. Makane golek bojo aja mandang bondo, sing penting ora ngentekne warisan maratuwa. Kowe pancen keren le kaya bekas pacarku biyen. Eman tenan kerenmu mung kanggo obralan. Ngobrol janji mas durung mesti uripmu mulya. Mula aku wis kandha melu aku urip nang desa, ngewangi gawe boto menek klopo jablok loro. Batavia Musik Kelvin Audio, terima kasih. Ayo iki anakku prawan, wiwit biyen ana ing perantauan, ngelu-ngewangi ning kantin sekolahan. Tolong sasi mak aku turun bayaran. Mak dongamu mati tenang, diijabahi marang Gusti Pangeran. Kaya ngene rasane wong ora duwe pisan diejek karo kancane. Eling-eling manungsa bakal mati, yen wis mati dikubur sanak famili, dipendem jero di
Satu dua tembang bareng saya di sini sudah hadir bareng Batavia Musik.